astunomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado kakang hersi kaniko putro sawat amis rapuh wonten madaning bale martyo kundo manik kakang narado mboten benten kelawan parapatan parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendo nangi malah soyan dodro kakang narado kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe ayo lho di kelompok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lelampan kados mekaten menika teko jagat ke taman pegebluk ing madhal sairing usada mongko sampun kathah para titah pujangga ingkang dados korban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa krono saking panginten kula pancen menika damelanipun para jawata nanging sinten ingkang adamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika kula piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetasi patahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru kakang Narado sampun wong salwangsun anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permono jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjeriting para kawula ngadamel resah manahipun ngrayipun manik moyo kana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ing mapan wonten ing jana luka kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing temanduk wonten ing jagat raya menika kakang ada lain gitu penjenana menika dados diwaning para dewa kemawon boten saged lan boten sembodo ambira dateng ruhara ing tumandhuk wonten ing jagan menapa paling ngeroko ing sithik pangdaluta jernyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru mai boten nampi dawuh paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyono cerak nyono kula menika dipun westani nglangi dateng pangaos paduka Adi Jatimurti Milodi samangke monggo Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat mongko menawi katiti priksa kanthi netra waloka umbyakipun para kawula menika kenging sesakit nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka lha menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sidhik pangdaludal kakang Rudo kasinggihan mekaten mongko kuwatos sing manahipun ing raka sidhik pangdaludal menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinengga para jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika wah menika mangke kula westani kriwikan dadi kerejekan geguyon dadi tangisan lho di sidhem jroning pasewaken wadyagung tanpa sabawa kaprapan dening sang Nalendratama mangu nengi lirwu sing tuka cipta berputi mandana raras ing ong kintre madyaning bale martyo kundha manik panjaring para jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik sang iwang Jatimurti dupi midanget aturipun kengeroko ing sidhik pangdaludal sang iwang Pikulo Narado dadya kebaking pamitang jroning galih sang iwang jagat Girinata dadak sakoleng mangke kasaru geger sanggyaning para jawata sami alok yen tono titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan Suralaya miyak sanggyaning para dewa ingkang sami gantung sibo dadosaken geger sanggyaning para jawata hapsara hapsari mangromba ing para jawata iki kanca pihak piyana dayana dayana titah munggah ning kayangane wene dalan dolo wene dalan mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng
Kakang Rodo, punapi? Menika kadhi ingkang sowan boten mangling pono kawan Bagong. Ah nggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendelanipun mun dhateng Sura Pandegati Pramedi Bathara Guru. Kuantos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kahyangan. Lah, lha sewu lho, Dik. Boten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batasipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu. Dados wakil ing para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjehaken babakan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika. Lha menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika cajaipun. Wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten iya kula ning titah lho munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan lah kok meletho menglasem lho wah wis ngirang-wirangke rombongane ing Jawata ah sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan bukulun keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangbekti kula kunjuk iya ya Bagong kula nampa pangestu ulun tampanono kula pun dinggo jimat panipen dayanono ing kasantosan ulun rada ulun antaran bengi londo ulun ya ya Bagong nak tampa pangestu ulun tampanono kula pun dinggo jimat dayanono ing kasantosan wis patang dina iki lho iki pak metu terus apa ora wedi kentekan bahan ulun bedara indra ulun ngaturaken bekti kula kunjuk kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripen dayane ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih. Sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Wela, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu pukulun setunggal pak isinipun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wandene pukulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiang tawa menika menawi dipun dibotawakaken menawi dipun pundhut nggih alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa iya ing angka kalih pukulan kula namung badhe nyuwun pirsa kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa mereka mriki sami ajre krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingin saya itu sangat anggondol nyawanipun titah menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya menika ingkang saking menika pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi apa we niki lho napa jalan tengah solusi solusi supados jagan menika inggal padhang menika kados pundi caranipun serananipun kados pundi kepareng kula cemadong dawuh paduka wong ngadi pukulun sang hyang jagat giri nata mekaten dados satur kula menawi wonten kidal kidulipun basa kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun
Bagong, wonten dawuh. Ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lelara ingkang dumadi ning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bagong. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi, sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedawipun tonton mawi bioskop pukul. Jadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mangkene mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi? Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Kusik to, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking ndregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa diwa kula mandek. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doteng dlongop, mesine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku dene wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun. Lampah lonteng jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawuhaken kebijakan-kebijakan. Ingin samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi boten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulan boten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulan. Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Bagong, lakok wuwusmu kaya mengkono. Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahoning mapan ning jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa prabeda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho, Bu. Cilik-cilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik menika dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nerimake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Boten nantang, kula niku boten badhe wani apa kula sang Hyang Jagat Kirinata boten. Mung kula suwun anggenipun makarya menika cak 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 cak. Supaya enggal klakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nerimake panjenengan ulun dadi diwaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ning Bale Martiyo Kundho Manik. Nanging
enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu mukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe hooh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Mpu Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun, kula nyuwun pamit mulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulon sang Iwan Roto, kulon pamit. Ya, bakeng sing hati-hati ya. Lah wis ora karu-karuan yang gerejengmu gak bakeng nih, rawur-rawuran. Kulon sang Hyang Bathara Indra, kulon nyuwun pamit. Ya, bakeng sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun boten sadean biyo. Ora. Wis mboya bakeng, nyuwun pamit. Kulon madal pasinan mulun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik, pono kawan bakeng. Pundi ndara tasih atripun ing Rasidi Pangdalutal Kakang Rudo sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng dipun lebetaken ing pakunjaran ing kadewatan. Mangke riyin nun sawu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wonten mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres di sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingeng rayipun Manik Maya boten wantun. Nun sewu lho. Kawula menika janjanipun boten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke boten dados kedadosanipun boten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Dipramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, syaratnya kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang, ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedatosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dateng Bagong. Walah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapno para wadya bala Jawata Bagong dirangket mriki ngestraken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo, monggo. Tunggak waru godhong kadhap. Piye Bagong? Wah wis. Kula wis matur ket pipaul men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon tadi tangisan mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong pikulan Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulan Bathara Guru bola-bali meng hanghong hanghong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ngilaeng ngilaeng gemremeng kuping kula ngancan. Nganti nesu lho. Nek pulang Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Hooh. Atotok lho kowe. Ah, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna ro Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti, grutuk-grutuk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarane sampean munggah kayangan isin.
sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampean iku titisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut tanggung jawab. Lha salah Arjuna ayo bali nanti. Wah, lha iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Layan aku kan mungsu karo dewa. Aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, girani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do bebeda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Hah? Arep ngopo kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Hah? Apa sing di iso di anu di tampa dongan iki mung wong sing di derajat pangkatne lho. Wong kene mbebeda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti nang nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Kapamu kapan we? Ayo we, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise meng kurang meng jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gak wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ngampun nyalake kula lho, kula ya meng sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora meng raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dadar blas. Yen jenenge iki piye? Eh, iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Wis rajang ketiwe mender. Wis Nyai. Ning kon sing wis kenaku nang ndi ya mung kudu dilaku. Koko Pelabu. Inggih Koko Pelabu. Pancen jan di karo mon kangkang kuwi. Keru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku gunake Bagong di supaya dadi mong kang tansah disio-sio. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoro dasi. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget Dewa Bathara.
kowe ra edan mono kae. Iki ora ming penjalukane Bagong Kembar Tirta, tak gawe Bagong Kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi ngene. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono lho piye? Ha. Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku gak mungkin. Gak mau. Nemeng dikambing kita akan mau rencananya kaya ngono. Ora gelem balik ke. Iki merganing patimu. Piye mandia ucapku nari sikoro aro Bagong kualat kaya setiapi. Model ra. Bagong aja sembrono. Jagat timo badur. Setyaki, Setyaki. Mboten paling dawuh ora. Ora buku malah gumujeng. Wila Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wes kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngenten bengking menene. Kenangan di aku bali nang madu karo bojoku domoh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong, aku kudu kepiye Bagong? Suarane dewe-dewe. Nanjan dong yang mengkono tetep aku tuh anggap ratu gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem temben. Janaka. Ngenten paningan dhewe. Janaka. Ngenten paningan dhewe. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cengkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu banget tak tendangane. Tak tendangane. Dewa mengko sing methuke adiku Janaka apa dene Sencaki? Sendiri kok wis tak kendel. Janaka? Janaka? Metetoke para dewa ya Dimas. Oh yes, that was it.
tinunun kadhaniro wirang tumandang satyane ku karwaniro karwaniro ngok satyane ku karwaniro ngok iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Dangkon ngaran. Sampeyan kan menjlanten. Sapa? Sampeyan kan menjlanten nyanyi-nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Pitaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah nang rai teng plethot ora karo-karo. Nang ngono jane. Piye? Rendra gelem ngeneng ajaro. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwali. Heeh ning kuwali. Bathara Indra gak gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Prabu kula nedeng menggalake babakan kuwi. Ais ora sandadak kok kan pertingsing. Wong ora gelem iso gawe tentreming jagat perkara iki. Amuk Suramata Jomlata. Ana tenang ya. Ardi kentrang sirahmu. Kentes. Oh kentes tak kira kentang. Pecah sirahmu. Benar banget ae. Piye? Mangga dayun. Arep main ayunan. Bangga dayun. Oh, tak panggal tak ayo nih. Mati dari aku. Sundang kok Prabu. Ora Bustaya para Jawata sampun kendhang ka Prajundang. Jagat Dewa Bathara jagat Mangesungkara. Bagong, Nang. Iki Raku Malik kapan? Wah, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengke Malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing ngenani sapa wong walian kok seneni ora. Ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata
melayu ngambah Dirgantara. Arjuna, ulun maring adawuh dia ya. Kuwatir kula menawi mangke ulun jagat Grinata menika dateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten, menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong, rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lan ya mung waton ngomong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeto karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku ndandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garbo ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengkene percaya kali kula to. Mengkene sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal seko dedosan. Ngeten? Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Dorowati. Doro Rukministi obo Jembawati semaput kabeh. Ora sampean. Kok ora Prabu kok terus mekaten gledak. Aku sing ngurut. Konjur aku sing ngurut, Sapenake dhewe ora. Kok ora Prabu kados pundi? Sang Hyang Jagadgiri Rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dereaken. Moyo, lah kok tadi tekan karang kadempel Kakang Semar kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayuwangen nalika semanten geger disababake kula piyambak nembe pados rono supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katrak ing melak ing jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung, kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa ingkang putra pun Bagong piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula sepados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing ruhara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula pitang kaliyan Kakang Trodo. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung Bramantyan ing kakung kadu kepanasan wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Sinarekaten prayatna samuriras eko balik
titiyani gandayani tresnya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang timo sekti dereng antos paripo sama Mbak Wacono naliko semanten katingal nganglang jagat naliko semanten Prayitno sang Badranaya ya sang Nayantaka tapi mulai satu ngiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat sang Hyang Pulun Bathara Guru wau. Kun sing langit kelap-kelap katon lurgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu bukir moyak mayik saking jas baleur ladala rumangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lah kok dadi iki aku ditututi ora wujud tanpa ana kawan kowe sapa aku Semar. Kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 10,000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku. Ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapetung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebak ya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Oh, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Sumbere. Panuksmaning jia jalan. Sukertaning bawane lah kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe gegir jagat. Yo pancen ku wis pinesthi. Lan aku kudu nindakake lawan dawuh ingkang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat wis padha sulap marang kebiaring Brana Picis. Iki dadi pauku maning menungso. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabeh menungso. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Api-api anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat. Netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso oncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bletuk mau sejatine ora gampang luwe-luwe ku
Dhewe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ra mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantos aning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsian. Kudu tansah njaga marang karsian tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku. Ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladar. Purna wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha. Wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya ora bakal suwe meneh jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati, Pak. Saiki gleleng karaku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Weh, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lha aku ora mboten ngerti pripun le nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Are apa satriya nek rupane padha aku? Are ngopo? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ngono pepadhang. Kresna ulun ra bisa gawe padhang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki. Tok kapake? Rasa melu-melu kleh. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe ndara Setyaki. Iki tok kapake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi ngene lho. Balike asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh.
aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan bangong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpange teng apik-apik aku lho. Pun nggih. Sudah siap nggih? Iya, iya, iya. Mengko nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih, cincin pip gula batu gejepit. Kene le ngemat ke tenan kok mencing ciripit gula batu kejepit. Piye? Gleleng ta ayaku. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora leturan. Menungso yo ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene yo tak panah ndasmu. Yo ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bedara guru ki bali ora ya? Ya mang takon. Purun bedara guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki? Ya wis waktune ya wis entek. Kurawa disingkirke, kurawa-kurawa ngopo. Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Anu kuwi, ngono kuwi, wong nek tergantung karo apa jeneng iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ha ya mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune meng kari dhewe gak meng disipat barat. So meneh niku nganggo realis mikirnya oleh realistis. Sing realita ngono. Ngeten. Lagi iki lho bendara-bendara di godolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean godolanan kula. Kene sampean kula godolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. So meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Ha kok metu menjete ngiwoneng. Tutuk sisan. Kok ora bu, piye? Kemas kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Iya. Lah sadhi arep kondur nang Madukara apa nang kene? Mas pausaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun liwat sak menit.
ingkang sasongko kumanyar. Sering mas muruping langit nomor sidem hawi kena mas dosilat meribang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono sono sinabung langung lopis temas ketantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ting baradio minur sitomo pramnis koro karono gitum yang jaman burwo namun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunusang di Bangarko. Katon semua belak kenan kiri ngabang esmu jenar, kabar bawan lari sang di Bang Basonto. Tanong tu katon ijo, royo royo hamangku gunung, ingin biru moyo moyo. Pucuk gunung kena melan gendaru kasih dan meraban cono, lenggat, lenggut, nganti koyo gunung, maku tomiku. Tanpa tawas dangu selain kau lo dasih, dan rasamu poyo bugo karap tegal sawai hang lur selur tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garlu kune hang giring rojo kayane samanehun opi rembagan somor wangi sanggi mangarko soyo dangu soyo inggil katon sunari jagat pus katon melok dan ingin keblat papat lor kidul ketan kulon sunari jagat gansam rebut biyoto rebut tejo rebut kekuung parandiri datan oning yang madani kekuunging projo ing astino ya ing gajah hoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo peranyo tebus kundang negari kemanjang kunjung pasir pawuk irloh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro kedio bori badang jagati dur kukuse turto ado kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ing asto misaran ngadil projo ing astina menangi rocapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nomo wis mestani jejuluk sanoto prabu duryudono ya prabu suyudono ya joko pitono ya jaya pitono ya kendari suto ya sang dastrat mojo ya tripamangsah kurawa indro ya sang kurupati ya sang noto prabu gondoryo nalindro pakuning jagat ngganggu jejegaken kautaman risa juga lenggamat yang dampar ora montro-montro sipating ubotoro yaya sang iwang batoro kuwero diwaning kesugihan ang ijo wanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari pinjawi andir melabar sangganing poro kawulo nayoko ingeng samyang gantung pasisiran begambir melabar yaya samudro datan po tepi miwa datan kantun sanggaring poro sesepuh anung-anung tungguling projeng astino
ingkang sampun keparang nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan suku janggut tekan dodo nindya mantri muka pasaning praja ada dalem ing palosut jenar Arkina Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Patih Kajeng Bilih Sanata samedhar pangandikan dadya kemangun jeling pangandika sanata ing Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Ngastina Maha Prabu Duryudana sisiring tadit
Wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas Mono mati nulwe, pono sas mintaning sun jagat wasisaning ubuturo, paman, paman blosot senar, sahabat awis kaprayuka no hangi dibun lenggah wondering datul yo blot cengas dino, paman pati hario sengguni, kau lo no nak prabu, sambun boten kirang sekecoh angin kulo ngabian turong ngerso maduka anak prabu inges dino, namung drenan sak sambun ibun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka mesti nonggil sampun lulus sami-sami ora liwat pangestunipun kakang tampan ono ndak gegem dadiake jimat apa dene sira Dimas Harjuna prayogakno ngguna ngadhep ngarsanipun kakang Yayi Harjuna sampun boten kirang mrayogi wiswanipun ingkang raying madukara koko prabu namung bareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana ndak tampa siadiatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun jimat paripik penggalih paduka Yayi Prabu jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing ngroko ing Mandura sak wanci-wanci tinimbalan sowan ing ngroko mboten badhe suwala sampun ngantos ing wanci rinonadyan ing wanci ratri katimbalan sowan kula tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina malah kaselak nata ling raos sing tan bangkit pinambeng tebih saking negari Mandura kula sowan dhateng negari Ngastina wonten-wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing ngroko kejawi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa Yayi? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelana adat ingkang sampun tumunten amiji sowanipun teng ngroko ing Mandura. Malah sareng kula sowan dhateng negari Ngastina. Ndadosaken ngumun raos ing manahipun ingkang ngroko. Dene kadang kula ing Jodipati miwah Madukara, Yayi Werkudara menapa dene Janaka. Kepareng dinten sak mangke sowan dhateng negari Ngastina. Sajaipun menika benih kelana adat ingkang sampun menawi keparang kawer dari kakatah tumunten kababarno nangi merayu adi tumraping poro kadang sentono monggo kulo dere akan manjing salebeting kedat pepanggian catur nitro kelapan ingkang ngeroko ing Mandura Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan milo dinten samangke bobo penemban dewa Yayi sewu bombong tanpa pepindan persasat kadiduni kejugrukan bukir sari kelepaning samudro madu dene sasamunipun ing ngroko ing Mandura nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kados mekaten menika mugi kadosna ing kawunikan estunipun wiyos sing pangandika paduka ing mekaten menika sampun kula antu-antu mataun-taun wiwit Baladewa suwita wonten negari Ngastina pendhak-pendhak ing ngroko tinimbalan sowan ingkang gumana musik wonten manahipun ing ngroko ing Mandura benjang menapa pendhak parpatan agung negeri menika ngrem
Sipun pendewolan Kurawa menika sami manunggal tetunggalan ruko wonten Garing Stina. Jebul pinanggihipun menapa ing dados gegayuhanipun ngroko dinten sak mangke pinaringan berkah dening panguwasaning dat Kang Murwengdat. Penggalipun Nyai Prabu Duryudana tinarbuka nampi kadang-kadang kula para Pandhawa. Waduh Yayi syukur. Syukur menawi tetelo mekaten kula nderek mangayu bagya sekedhi jumurung. Gusti Prabu kasinggihan mekaten. Namung babagan perkawis urkuning pendolan Kurawa. Mriku tartemtu badhe ambirat dhateng kodrating jagat. Inggih menika ing winastan Baruta Yudha Jaya Binangun jernyatanipun. Menika sampun pinesti dhateng panguwasaning Gusti. Menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Menika kodrating jagat ateges menika dewa ingkang gadhah damel sanes para titah. Monggo nyataripun ujaring para sepuh. Menawi kodrat menika dah linambahan, pasti menika kudu dumadi. Mila dinten samangke madyaning parepatan menika boten sanes badhe ngrembak. Inggih menika murungaken perang ageng Brata Yudha Jaya Binangun sampun ngantos kelambahan. Koko Prabu, miturut pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu, Yai. Estunipun menapa sampun paduka dawuhaken sekawit menika kala wau adamel bombong raos sing manahipun ing neraka. Namung sarenjeng antuk Yai Prabu paring dawuh ing mekaten tumuli bingung bingleng raos sing manahipun ing neraka. Jenyatanipun panci kepara saestu lumampahing lelampahan pendolan Kurawa Binjang kedah paripurna menawi sampun sami-sami nyabrang inggih menika winastan Brata Yudha Jaya Binangun. Menawi sak mangke Pandhawa tumunten kempal kalian para sata Kurawa menapa inggih badhe kelampahan. Brata Yudha menika wurung, mongko nyatanipun Brata Yudha menika kodrating jagat. Brata Yudha menika dewa ingkang gadhah damel. Menawi tetelo mekaten tumuli wonten petangan, petangan ingkang kedah dipun petang kanthi jlimet sampun ngantos keseluruh dalan ingkang klintu mangke mindhak buntung tembe wingkingipun. Kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke sareng kula matur dhateng resanipun Bapa Penembahan Dewan Toko inggih Bapa Penembahan Dewa Budha kawiyos aturipun Bapa Penembahan Dewa Dewan Toko bilih piyambakipun ingkang sagah murungaken Brata Yudha Jaya Binangun. Mangir piye? Mangir piye? Penembahan Dewan Toko Dewa Budha ingkang sagah murungaken Brata Yudha Jaya Binangun. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho nun sewu. Menapa sumitranipun Nyai Prabu ingkang enggal inggih menika wujudipun Brahmana Dewantaka menika kala wau menika ugi klebet turunipun para dewa menika pandhita kliyang kabur kanginan. Kula nuwun sewu, kula nyuwun mriksa menapa menika ugi klebet turunipun para dewa. Kula piyambak mboten mangertos menapa menika tasih penakanipun para jawata, menapa menika tasih sumitranipun para jawata ing atasipun titah, ing atasipun menika jalma wantah teko badhe mirat dhateng panguwasaning para dewa. Menawi mekaten panguwasanipun Dewan Toko Dewa Budha menika sak traju sak bobot kalian para dewa. Yayi, kula nyuwun pamunten. Mboten tanegas kula menika badhe ngias dhateng wontenipun Begawan Dewan Toko ing sawetawis manjing sumitranipun paduka Yayi Prabu menika babar pisan mboten. Namung bab menika kedah kataliti lho Yayi, kedah kataliti sabab sak mangke menika kathah ingkang sami nyandang wujuding Brahmana nanging nyatanipun namung badhe bebutek banyu bening. Samenika kathah ingkang sami nyandang wujudipun tiang suci nanging jatosipun namung badhe nglincipi carang papak adu kono adu kene. Menika kathah mila babagan Dewan Toko akhiripun sampun paduka tampi minangka sumitranipun Yayi Prabu menika monggo. Nanging menawi kesaganipun Dewan Toko ingkang badhe murungaken Brata Yudha Jaya Binangun menika kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula ngias dhateng kawontenanipun Dewan Toko. Nanging menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngetung lintang tangi kelakone jebak burunge. Koko Prabu wonten dawuh menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika Koko Prabu sarembak kalian Bapa Penembahan Dewan Toko menawi dipun parangaken menika langkung mrayogi Yayi Bapa Penembahan. Ana dawuhmu apa nggih anak Prabu? Bingung raos sing manah kula. Kula aturi paring dawuh piyambak kalian Nata Mandura Koko Prabu Baladewa babakan anggen paduka gadahi kegayuhan murungaken perang ageng Brata Yudha Jaya Binangun Bapa Penembahan Dewan Toko. Ya, mbok keparengake nggir sampun kula jaosipun bolaan wasesa Bapa Penembahan.
amit sewu aku tak maju ana ngajenganing anak Prabu Duryudana. Kula semanggaken, Bu Pemban. Hendra ingkang puspita rum. Kasiling samirana mrih. Om Sekar Kadung Ko Kandanya ing maweh raras renaning driya ong Nama Sidam sekaring bawana langgeng anak Prabu Baladewa padha arjo sarawuhmu anak Prabu Baladewa. Yo Diwan Toko, selamat tekaku ning negara Ngastina niring sambikala Penemban Diwan Toko. Apa kaya ngono kuwi cak-cakaning wong Mandura? Ing atase panjenengan kuwi tak sebut anak Prabu tegese yen to babakan umur sepuh aku tinimbangane sampean. Mongko lupiya inggih kudu kelakon taruna kuwi kudu ngerti unggah-ungguh kelawan kadang werda. Teka sira anak Prabu ndak timbali nganggo basa ngoko, ora basa karo aku. Apa ya cak-cakan negara Mandura unggah-ungguh tata krama Mandura iki kaya ngono kuwi sinuwun. Osik. Osik wis aja gampang luputke karo Baladewa. Penemban Dewan Toko. Ana dawuhmu apa? Saka rumahku aku tepung karo kowe iki lagi pisan iki. Kowe weruh aku ya weruh kowe. Tepungku ya ning negara Ngastina. Iya, pancen bener mengkono. Lah, yen tata cara negara Mandura kuwi yen kepengin dibasani mbasanono, yen kepengin ditata kramani tata krama, yen kepengin ana wong unggah-ungguh karo kowe, kowe ya unggah-ungguh karo aku. Kowe tepung karo aku sepisanan kowe ora basa karo aku ndangu. Anak Prabu Baladewa, mongko aku durung tau suwita karo kowe. Aku durung tau manjing dadi muridmu. Kok kowe nyebut aku anak Prabu? Tur kowe ora basa karo aku. Yen kowe ora basa karo Baladewa, gunane apa aku mbasani karo kowe? Ya wis. Wis ora usah diteruske. Sampeyan ora basa ora apa-apa. Ora apa-apa, sinuwun. Apa kersamu dene kowe nyuwun keterangan ingkang gumathok? Babakan gonku bakal murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Perban. Ana dawuhmu apa? Ngarep aku wis matur marang Sang Hyang Prabu Duryudana. Yen Brata Yudha kuwi dudu menungsa sing duwe gawe, ning kuwi jagat. Tegese dewa sing duwe gawe. Kurawa Pandhawa durung dilanake ana ing jagat. Kurawa Pandhawa durung lair ana ing Janaluka. Iki Brata Yudha wis dicadhang dening para dewa, wis ditulis dening para dewa. Tegese pancen kuwi pesthi sing ora iso diselaki. Kuwi kodrat ingkang ora bisa diterjang, kudu kelakon. Lah saiki aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Kok kowe arep murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun? Upamata kowe iki bisa murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun, tegese kowe miradati lawan kodrating jagat. Kowe miradati kodrating dewa. Yen nganti para Jawata kuwi duka marang para Pandhawa lan Kurawa, ndawahake bebendu marang Pandhawa lan Kurawa. Sing nampa bebendu ora mung Kurawa karo pendawane. Ning kabeh kawula Ngastina lan Ngamarta bakal ngrasakake bebenduning dewa. Apa ora jeneng kowe iki mendhita ingkang rusak aja-ajak dosa upaya kanca, duwe keperluan pribadi nanging kowe nyengsarake wong pirang-pirang. Kosek sinuwun, aja paring dawuh mengkono.
Apa aku murungake perang wau tok anggap leru? Apa aku murungake perang Bratayuda mau mbok anggap luput, mbok anggap salah? Yen saka rumangsaku bener, mergo perang kuwi wengis. Perang kuwi kejem. Sing menang mesti nandang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Upama menang tan wurunga mesti ana cacate. Kuwi wong perang. Yo, pancen bener. Mongko perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perkaraning Pandhawa lan Kurawa, Pandhawa 5, Kurawa 100. Mongko perang kuwi mengko bakal akeh prajurit, akeh kawula ingkang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan bakal kesempyok ing aradan. Dadi upama aku murungake perang gedhe mau, aku nuwak bakal tumibaning korban pirang-pirang ana ing perang Bratayuda. Coba apa kaya ngono kuwi kleru? Apa kaya ngono kuwi luput? Yen bab kleru apa luput, kabeh mau mengkari pitungane metu saka ngendi? Nek saiki aku tak takon Gage Wangsulana. Ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebutake Bratayuda kuwi perang suci. Ora perang ambyak awur-awur. Ora perang sakarepe dhewe. Ning perang anggo tatanan. Kuwi Bratayuda. Ana ing kono katondo bakal luaring punaki, sapa nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur. Sing nandur ala wahyu ning bakal sirna, sing nandul becik mesti nduk bakal ngunduh woh-wohane. Kuwi saka tembuning biaya sepuh. Lah nek nganti Bratayuda iki mengko ora ana, Bratayuda iki mengko ora kelakon. Tegese sampeyan ngurukunake Pandhawa lan Kurawa, ning sampeyan nandur angkara murka ing bakal ngrembaka, tukul kaya suket ning jagat iki. Mengkono sinuwun. Ya, mula perkara perang siji iki nuwun sewu. Yang perkara kowe arep ngrukunke Pandhawa lan Kurawa monggo, aku matuk, aku gatuk. Nek yen kowe arep murungake Bratayuda Jaya Binangun, Yai Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun pamunten. Kula mboten matuk, kula mboten cocok lan kula mboten ajeng maelu perkawis menika. Anak Prabu, wonten dawuh. Ana ing parapatan pirembugan iki ora usah dadak kegawa marang pangendikaning Nata Mandura. Nanging miturut aku sapa sing condong luwe hakeh kelawan penemuku ya kuwi ingkang kudu kelakon. Mekaten. Penemban Durna, wonten dawuh penemban. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana, niatku kuwi apik apa ora? Oh, menawi karo kula sae, sae. Mriki ateges panjenengan sampun saged ngrukunaken trah begawan wiyasa ing sato warga ingkang kathah sampun nyebataken mboten nate rukun. Nanging krana paduka penemban Dewantaka, dinten samangke Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun menika mujudaken satunggiling bab ingkang estunipun ngayawara nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Inggih, kula matuk, kula cocok. Bratayuda wurung kula kowe ya cocok. Kula matuk penemban, kula matuk. Badhe nuwak pinten-pinten korban ingkang dumawah wonten negari Ngastina miwah negari Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap yen to kowe sarujuk karo penemuku Werkudara. Nggih. Kowe matuk apa ora yen to pun bapa ngrungake Bratayuda? Wah, kuwi sing tak ajab rino pantarane wengi. Ora ana ingkang gumana musik ana ing atiku aja nganti aku adu arep sarta nyumurupi muncrating gedhe saka dulur-dulurku Kurawa. Mula gandheng wis ana menungsa utawa penemban pendhita ingkang bakal murungake Bratayuda. Aku condong, aku matuk, aku gatuk karo penemumu. Wis ana wong loro Duryudana sing matuk karo penemuning Dewantaka. Saiki aku tak takon Janaka piye? Mboten nama arep barba pisan. Kula temtu nderek kersanipun bapa penemban Dewantaka. Syukur-syukur Duryudana wonten dawuh. Kowe rak ya wis cocok to? Nggih, kula sampun matuk. Sengkuni wonten dawuh penemban. Kowe ya cocok. Inggih. Lahir batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kangge regejegan, malah sak mangke kula bingah bombong nyumurupi Pandhawa kalian Kurawa sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mengkono piyai sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya, para punggawa, para her-her, para luhur ing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki dina samengko wis condong lan wis matuk karo penemune dewa Dewantaka ya dewa Buddha. Mula kang sangka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa pangendikamu ora diagem ana ing jroning parapatan. Wondene ingkang bakal kaleksanan ya kuwi penemune dewa Buddha. Ya, saiki sakarmu. Sakarmu nggonmu
paring pangandika Prabu. Nadan kabeh para priagung sing padha lenggah ana ing negara Ngastina padha sarujuk karo penemumu. Nanging aja meksa penemune Baladewa. Aku ki wong merdika. Aja mbok peksa. Aku duwe penemu, yen penemuku apa kang mbok jangka mau, sanyata bakal miradati marang kodrating jagat lan kuwi ora bakal kelakon sebab kowe mung jejering titah. Iya. Ya wis sak karepmu le paring pangandikan sing baku sesuk. Kanyatane kepiye lan dumadine piye nggonku bakal murungake perang Bratayuda sebab ngene ya Baladewa kowe tak kandhani nyatane Pandhawa lan Kurawa tak rukunake gampang ketitik werku Dara Janaka tak aturi rawuh ana ing Ngastina wis padha teka wis padha rawuh lan wis nyawiji marang Duryudana sakurawane bareng tak petung-petung jebul tinemune antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi ora ana rasa memungsuhan nanging pancen ana menungsa sing bentrik-bentrike ana menungsa sing gathuk-gathuke Kurawa lan Pandhawa wekasan Pandhawa lan Kurawa ora padha rukun dene menungsa kuwi kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit yen to menungsa mau kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit utawa wis kelakon sirna saka jana luka iki tak kira Pandhawa lan Kurawa bakal rukun. Lho. Gusik. Aku tak takon karo kowe terus menungsa sing gathuk-gathuke Pandhawa lan Kurawa, menungsa sing bentik-bentike Pandhawa lan Kurawa mau sapa? Yen pancen menungsa mau sing urip ana ing jagat, yen perlu aja sampeyan merban sing jangkah menungsa mau. Ning Baladewa diutus, aku saguh jejuwing marang menungsa mau. Sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu lahir batin. Yen lahir batin kowe tak kandhani ning aja kaget. Menungsa sing bentik-bentike marang Pandhawa lan Kurawa ana loro, siji Ratu Ireng Cemani, Ratu Ndarawati, loro pamonging Pandhawa ingkang jeneng Semar Badranaya. Sinuwun. Iblis lanat apa ora melek mripate apa ora krungu kabar yen Tanata Mandura iki kadange werdana teng Ndarawati lha kok dadi kowe ngrasani marang adiku lanang kowe ngandhake yen to ingkang dadi bentik-bentike Kurawa lan Pandhawa sing gathuk-gathuke Pandhawa lan Kurawa ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Ireng Cemani. He Dewantaka ana dawuh mopo yen kowe durung krungu tak kandhani yen kowe durung ngerti kowe tak wenehi ngerti yen to Ratu Ireng Cemani mau ora kejaba omong adiku.